Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rayu, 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 rayu. Rayu. Ketemu lagi dengan Mbak Petro. Untuk episode kali ini kita akan sesekaran pupuh kinanti serat ulang reh podo 1 sampai 7. Mari kita simak dulu serat kinanti podo 1 sampai 7 yang akan ditembangkan oleh saudara kita Mas Jiu dari Desa Parangargo. Monggo masih waktu satu gerakan. Matur sembah nuwun Mbak Petro sekalipun. Ing dalem menika kula badhe sesekaran sekar kinanti pada setunggal ngantos 7. Padha kulangen ing kalbu ing sasmita amrih lantip. Aja pijer mangan nendra kaprawiran den kaesti. Pasunan sariranira sudanen dahar lan guling. Dadiya lakune reku cegah dahar lawan guling. Lan aja sungkan-sungkan anganggowa sawatawis. Kala watake wong suka nyuda prayit maning batin. Yen wis tinitah wong agung aja sira gunggung diri. Aja leket lan wong ala kang ala lakune reki. Ora urung ngajak-ajak sademah nulari. Nadyan asor wijilipun yen kalaku wane becik utawa suke carita kang dadi misil. Iku pantes raketana darapin mundhak kang putih. Yen wong anom pan wis tamtu manut marang kang ngadepi. Yen kang ngadep akeh bangsat datan wurung bisa cuti. Yen kang ngadep keh durjana nora wurung bisa maling.
Sanajan tono ramilu pasti rusuk lahing maling koyok mangkono sabarang panggawe olaku niki sok weruha nuli bisa yaku panuntuning iblis panggawe becik puniku gampang yen wus den lakoni angel yen durung kalakyan arasa rasen lakoni tur iku den lakonana mupangati badane iki atur sembah nuwun. Nggih, matur suwun. Demikian serat kinanti podo 1 sampai 7. Kurang lebihnya maksud isi tembang kinanti ini adalah 1. Mengurangi makan dan tidur. Yang kedua, mengupayakan bersikap satria. Yang ketiga, jangan suka bersenang-senang atau berlebihan. Yang keempat, berperilaku secara sederhana dalam hal berpakaian maupun tindakan. Yang kelima, jangan menyombongkan diri. Yang keenam, jangan salah bergaul. Dan finalnya, pesunen sariraniro artinya upayakan hal di atas dengan sungguh-sungguh sampai batas maksimal. Jangan lembek terhadap godaan hawa nafsu. Demikian para pemirsa yang saya hormati. Untuk podo berikutnya kita sambung di episode selanjutnya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu, rahayu, rahayu.